kang sasongko sasongko mangang goreng Kakangipun Kakang Ratu Triharta Yayi Prabu Susarmo kaya ngenteni ku mambangi watu ipeng sileming prau kadus anggonku angrantu pawarta anggonmu kadhapuk mongko dadi mata wita kawit sabining Duryudana wong kari pitung dina yen Duryudana ora bisa nemokake ana ngendi papan pandhelikane Pandhawa tegese wis rampung pundak setahun Pandhawan kene sesingidang lah kawula sewu sinuwun Prabu Duryudana kaliyan matur sisih nyuwun Gusti Samudra pangaksami nggih bab menika ingkang mujudaken warta ingkang remenaken sampun sawetawis dangu kula menika mapan wonten ing negari Wirata ningali kawontenan Wirata wonten bab ingkang ganjil salebetipun negari Wirata menika dedrek horeg awit saking tingkahipun patih sakembaran Kincaka kalian rupa kinca nang saking ukuran kula mboten wonten satriya minggahipun ratu ingkang kuwawi ngasoraken kridanipun Senopati Wirata nggih pun Raja Mala nanging nyatanipun wonten lare saking pajagalan ingkang dongengipun rinten dalu tansah mbelai sapi kaliyan kebulan ngleti daging naminipun Jaka Balawa ingkang kuwawi nyirnakaken dhumateng Raja Mala sarta mecah mustakanipun Patih Kincaka lan Rupa Kinca menika mujudaken bab ingkang dados trompong ing pepadang satriya ing nggadahi kaprawiran kados mekaten menika menawi boten Werkudara kula kinten boten badhe kelampahan.